Target. Wiwit mlebu ruangan, wong lanang dedeg cendhek pawaan lemu kuwi mung lungguh senden ing kursi ukir. Polatane peteng. Sajak lagi mikir sawijining perkara ngremit. Wong lanang loro lungguh madhep dheweke. Ing dhuwur meja cumawis kopi panas 3 gelas sing mentas diladekake wanita setengah tuwa. Kanggo sawetara wektu, suasana ing ruangan kuwi krasa kaku. Wong lanang cendhek lemu durung kumecap, sajak isih ketungkul karo pengangene dhewe. Semono uga wong lanang loro kuwi uga mbisu, ora wani ndisiki omong. Wong-wong kuwi memper reca rerenggan ruangan. Wong lanang cendhek lemu gresah. Banjur menyat saka kursine lan jumangkah alon nyedhaki pernahe jendela. Dibuka ngeblak. Angin wengi nyempyok raine. Nanging ora suwe banjur bali lungguh menyang kursine sekawit. Diombe, mumpung isih panas. Kawetu guneme karo ngranggeh kopi ing meja sangarepe. Disruput sithik, sisane banjur diseleh ing papane sakawit. Wong lanang loro sing ditawani mantuk bareng. Tangane meh bareng njupuk wedang banjur diombe. Dani, Bayu, kowe ngerti ngopo tengah wengi iki tak celuk mrene? Pitakone mantep. Wong lanang loro sing diundang Dani lan Bayu ora mangsuli. Panyawange katujokake marang wong lanang endhek lemu kuwi. Bengi iki kowe sak kloron tak celuk mrene awit ana masalah sing kudu dirampungi. Masalah apa Pak Bramantyo? Pitakone Dani. Bramantyo ora age wangsulan. Tangane ngrogoh rokok ing sak celanane. Dijupuk sakler, banjur disumet. Keluke kanggo dolanan. Ana masalah serius sing kudu tak kandhakake marang kowe sakloron. Kandhane keprungu rada abot. Masalah apa kuwi, Pak? Bayu nelesih. Bramantyo tumenga nyawang lampu kristal ing dhuwur sirahe. Iki masalah sing ora kena disangga enteng. Genahe priye? Masalah iki ana sambung rapete karo proyek infrastruktur ing kutha iki. Proyek kanthi anggaran sing ora sethithik kuwi saiki wiwit diuthik-uthik. Bramantyo ngecek rokoke ing asbak senajan isih rada dawa. Sopo sing wani nguthik-uthik, Pak? Dani miterang. Bramantyo nyawang tajem wong loro ing ngarepe sajak njajaki atine. Sopo sing wani nguthik-uthik? Bayu ora sronto. KPK. Ucape keder. Dani lan Bayu sakala njegrek. Lelorone pandeng-pandengan. Ora nyono yen proyek sing wis dianggep aman kuwi konangan KPK. Yen nganti lembaga anti rasuah kuwi mlebu tenan, ateges kiamat tumrap awake dhewe. Aku lan kowe genah bakal gupak pulute. Padha adekku yen KPK mlebu sing diuber dhisik dhewe cetha pimpinan proyek, banjur kepala dinas tata ruang. Halan tentae. Tembunge Bramantyo ora dibacetake.
Panyawange tumancep marang plafon ing plangitan. Diane lan Bayu ora saulu. Lelorone wis mudeng menyang ngendi lereke omongan mau. Terus saniki awake dhewe kudu priye? Pitakone Bayu. Sadurunge KPK mlebu lan nemokake bukti-bukti sing luwih komplit, awake dhewe kudu luwih dhisik tumindak. Pimpinan proyek lan kepala dinas kuwi kudu disingkirake kanggo ngilangake lacak. Wong loro kuwi kudu enggal dieksekusi. Disingkirake. Dane jengkerutake bathuke. Bramantya mesem tipis. Yo, wong loro sing saiki tak dadekake target kuwi kudu enggal disingkirake kanggo saklawase. Kanthi ilange pimpinan proyek lan kepala dinas, awake dhewe bakal aman, bisa turu angker. Siap Pak Bramantya? Ojo kuwatir, senajan iki pakaryan abot nanging tetep kudu dicoba lan embuh kepriye carane mengko. Tembunge Bayu senajan keprungu rada gugup. Pakaryan iki klebu abot lan gawat. Mulane sakjroning nindakake pakaryan iki, kowe kabeh kudu mawa petungan sing njlimet. Ora kena grusa-grusu. Suket godhong aja nganti krungu paribasane. Aku percaya marang kowe sakloron, nanging pesenku nindakake pakaryan iki kudu profesional. Sepisan maneh kudu profesional. Dane lan Bayu mantuk-mantuk. Yen kowe sakloron butuh duit kanggo mlaku, omongo. Masalah kuwi gampang, Pak. Sing baku target cacah loro kuwi enggal bisa disingkirake. Murih masalah iki ora kedawa-dawa. Tandane Bayu. Krungu kesaguhane Dani lan Bayu, Bramantya ngguyu amba. Atine lega. Wis, saiki kowe sakloron kena bali dhisik. Dani lan Bayu ngadeg. Banjur pamitan ninggalake ruangan kuwi. Nanging sadurunge wong loro kuwi metu saka lawang, Bramantya isih kober nyawatake tembung. Kowe sakloron kudu profesional. Bakune aku mung meruhi target loro kuwi ora dadi klilip. Kanthi cara sing profesional ing wayah bengi, kepala dinas targete Bramantya digawa dening Dani lan Bayu menyang ing sawijine papan sing sepi. Wong loro kuwi nggunakake alesan sing cukup maton kanggo ngajak kepala dinas metu. Ya kuwi ditimbali wali kota. Tanpa rasa sujana, kepala dinas banjur budal tutpuri Dani lan Bayu. Tekan papan sing dituju, Dani lan Bayu enggal ngecakake skenario sing wis dirancang memet. Dani kajibah njejeri kepala dinas wiwit mudhun saka mobil nganti tumuju papan sing dikandhakake wis dienteni wali kota. Dene Bayu ngintil saka mburine sinambi golek wektu sing pas kanggo nindakake ayahane. Nalika jangkae kepala dinas ngambah undak-undakan sak ngisore lampu remeng-remeng, Bayu banjur ngetokake ula kobra saka njero tas sing kawit mau dicangking. Ing wektu kang cepet lan kanthi cara sing wis dipetung kanthi mateng, ula kobra mau banjur nyokot tangane kepala dinas. Kepala dinas njolo lan jerit kelaran. Dheweke gage-gage dilebokake mobil lan digawa menyang rumah sakit tengah kutha. Lakune mobil sengaja digawe ora banter. Kanthi pengajap, sadurunge tekan rumah sakit, target kapisan iku disiki tinggal donya. Tenan,
Nalika mobil mlebu gapura rumah sakit, nyawane kepala dinas ora ngukup. Wisane ula entong kuwi kliwat mandi. Kerjamu pancen hebat, profesional banget. Tembunge Bramantyo marem sakwise antuk palapuran yen targete wis mati. Dani lan Bayu klecam-klecem di alembono Bramantyo. Ora ngira babar pisan yen kowe sakloron bisa nyambut gawe kanthi cara sing profesional. Karo maneh cara sing mbok gunakake kuwi klebu langka. Durung tau dilakoni dening wong liya. Aku ora mikir tekan semono. Tujuanku supaya pakaryan iki bisa lumaku kanthi lancar lan aman. Nyatane kanthi cara kaya ngono kepala dinas cepet modar. Ngertine masyarakat, kepala dinas mati mergo dicokot ula. Kandhane Bayu karo guyang-guyu. Target siji wis beres. Kari target sijine sing kudu enggal dieksekusi. Ujare Bramantyo. Kanggo nglunasi target kapindho, aku durung nemu cara sing pas. Kandhane Dani. Bramantyo kaget, banjur meneng sawetara suwene. Saka polatane katon yen lagi mikirake sawenehe perkara. Target kapindho iki tak kira luwih gampang. Tembunge, kok bisa mangkono? Panyaute Dani. Pimpinan proyek kuwi wonge senenge ngombe lan tok mis. Angger weruh wong wadon rada klime sithik wae mesti bakal kepencut, luntur imane. Dani lan Bayu manggut-manggut. Pimpinan proyek kuwi bisa enggal digarap angger mbok cepaki wanita sing ayu. Pakaryanmu bakal luwih gampang. Aja lali cepak ana omben-omben sing mbok campuri obat mendemi. Dani lan Bayu banjur pandeng-pandengan. Ora ngira yen Bramantyo pranyata uga duwe ide sing medhap-medhapi. Masyarakat mengkone mesti padha ngarani yen pimpinan proyek kuwi mati merga. Durung nganti mbacotake tembunge, Bramantyo kaget nalika nyawang televisi sing kawit mau ditokake urip. Dhewe ora percaya nalika disebutake wali kota sing uga bojone lagi ditangkep KPK. Tinangkepe wali kota ngarep mburi karo diciduke pimpinan proyek. Bramantyo denger-denger. Dani lan Bayu uga mbideg. Wong telu kuwi ora beda reca rerenggan ruangan. Cutel.